Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Monggo putra-putri pun panjenengan kengken mlajeng, kengken singitan. Niku toh ajaran kesesatan sing wingi-wingi menika. Ayat niku wau saged dikatakan sholawat. Yang jelas itu adalah kalimat ayat-ayat Allah untuk sedantene menungso niki eling bahwa kita harus berserah diri dateng Allah. Lah, niku umume niku wau ngeteraken jenazah mayit menika untuk ditanamkan di kuburan umum. Nah, nika wingi-wingi menika kita dibohongi oleh perilaku orang-orang jahiliyah. Engko sawanen nggih. Kupinge dikeki injet. Lah, niku alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat niki sesungguhnya mengingatkan kita kepada Datuh fisik ini ada ceritanya untuk berakhir kehidupan di dunia ini, menggapai kehidupan yang nyata, hidup selamanya di dalam alam kubur. Kehidupan di dunia ini, umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, cuma 65 meninggal niku. Ayo, niki bulan Ramadan, perintah atas kehendak Allah untuk melaksanakan puasa Ramadan. Mboten poso nggih napa terosipun panjenengan? Tapi sesat, tanggal setunggal poso Ramadan mboten poso, njaluk umur dawa, dikei umur dawa neng Allah. Fisik ini mboten mampu, akhirnya pikun, akhirnya dadi loro menika nyiksa anak putu. Niki sing dipadosi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai didik putra putri pun panjenengan, termasuk kula singen nggih ngoten, dikeken mlajeng, dikeken singitan ten jero kamar. Engko sawanan digolekno, digolekno enjet gamping menika, ditekek ten telinga, daun telinga niku. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kita hidup di dunia ini, sering-seringlah melantunkan ayat itu, karena itu berserah diri pada Allah, karena itu kita kembali kepada Datullah. Mongko menika lek pun ngertos elmune sakniki, putra putri pun panjenengan, senajan enten tiyang pejah, monggo sampean kengken ningali lan sampean elingaken. Besok nak nduk ngoten mati ya kaya ngono, lek wis wayahe Allah mengendaki ya mulih kaya ngono, termasuk mbah buyute panjenengan, Nduk, termasuk nggih besok bapak ibu sampean, Nduk. Lah, niku sampe sanjange ngoten. Pun sampai dikengken lebeten kamar singitan mulai sawaten. Lah, niki sinten sing didik singen? Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Biarpun Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersemayan, pun ngadep ten Allah, fisike pejah enten Masjid Nabawi menika. Tapi tetap musuh-musuh Kanjeng Nabi berkeliaran, apalagi yang berkedok agamanya. Lah, niki nggih sampai-sampai ngajari kados ngoten. Sholawat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ala ngalup, ndongakno wong tuwa mati, ndongakno keluargae mati. Niki toh sing kita denger singen-singen menika. Nah, niki sinten sing ngrubah ayat-ayate Allah menika? Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kalih panjenengan ingkang sing bodho ngeten iki serahkan diri pada Allah, maka panjenengan mangkih diparingi semerap ayat-ayatipun Allah. Kalau ayat tadi niku sampean lupaaken, berarti panjenengan lupa dengan Sang Pencipta, maka panjenengan akan hidupnya nggih pun panjenengan rasaaken sedak kiyambek hidup di dunia ini mung hanya sebatas hitungan tahun niku lek tahun, tapi nggih menika kehidupan sesungguhnya yang abadi sampai menanti di yaumil akhir nanti kiamat, kita akan dipertanggungjawabkan perilaku semasa hidupnya di dunia, tapi hidup ingkang nyata di dalam kubur itulah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.